Oh, jaga ngono rezeki. Nyambut gawe. Jaga ngono rezeki. Gawa anu kalau kursi. Ya. Selendang biru kamu ngenaki hati Nora Raden setiamu bareng yuk Selendang biru tetap penuh janjimu Selendang biru suwe gelopak Selendang biru yang biru Selendang biru kamu ngenaki hati Nora Narakan batin setiamu yuk selendang biru tetap penuh janjimu selendang biru apekan sih aduh niki pun tabuh setunggal tabuh setunggal iki liak-liak watone tumindak metro ya aku muji nek kengko latihane terus mesti apik iya niki dalam memperingati tahun baru Januari gitu mongko kalender niku wonten 3 kalender Jawa, kalender Nasrani, kalender Islam. Nah, ini tahun baru tahun Masehi. Iya reng, Kang Gareng. Iya. Bengi metro ora ketang kucing-kucing diraupi. Mbah Sadiman, Mbah Diwinarto. Piyai kali niku didongake panjang umur. Panjang rezeki. Panjang jodoh. Oh, Pak Dinarto wis ora ndek jodoh. Padha karo dalange wis. Ya padha. Tritunggal. Sindene ana. Baru krungu aku. Piye dalange jodoh sindene rondo? cocok Wah. Digathuk-gathuke ya ora gathuk kaya iki. Wong rene sing cocok kok. Lah iya. Sindene rondo dalange jodoh.
Nggih, Lur. Nggih. Nyuwun pangestune mawon. Nggih. Muga-muga langgeng nganggone urip. Hah, ya piye-piye meneh. Wong kita ki wong budaya. Jaman eling nalika semono nganti seprene. Aku ki transmigrasi tahun 72. 71 72. Mapan ana Jayakarta. Wah. Jaman niku alas gung liwang-liwung. Anu napa niku jalma mara jalma mati niku kok. Babat alas. Heeh. Ah saniki ngunduh mula aku pesen karo bocah nom-nom kuwi. Semangat nyambut gawe tandurane nom mengko dipangan nek wis tuwa. Ana sing nom seneng-seneng titenono tuwane ora keplengkang aneh. Mongko tabur nom iku penting. Nah iku dadi bumbung sing nom nyambut gawe sing telajuh. Sing bener. Dadi mengko dinikmati hari tua, ngono. Akal iya lho iya, iku rumus. Iku rumus alam ora kena ditinggalke kecuali pegawai negeri. Pegawai negeri juga saya mikir. Iki aku pumpung senop nyambut gawe sing tewajuh, nyambut gawe sing tenanan, siti-siti dikumpulno mengko kanggo sami tuwa. Dadi urip iku ngono. Iya pancen. Nah beniki metro. Daleme sanggar, daleme apa Sadiman. Gawe sanggar ki ngentekke butut piro iki? Butut sapi piro ae? Kanggo awake dhewe kula wajib matur kesuwun. Karo panjenengane Boko Sadiman. Terus iki dibina karo Mas Ngadiran. Mas Ngadiran ora nyanyi ya? Mas Ngadiran ki wonge nyayeni. Tur sumeh. Dadi mimpin bocah-bocah ki tur karo gending ki rada iso. Rodok tapi ora iso tenang. Alhamdulillahirabbil alamin. Gliak-gliak ya padha mlaku. Sing penting ora ening-eningan. Heeh. Gending kuwi wis ana nute kat jaman kuno makuno. Kabeh kuwi wis ana. Ting ning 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 nong. Iki